Widodo dari lumampah sak guring mega kekuwung labet mundi daing sang Maha Brahma angsung nugroho mateng satrio mustikaning jagat Bathara Wisnu tumantasaning Widodo dari Bathari Dresanala tumurun ing bumi arsandum kabagyan oh jagat wasisaning Bathara niti ampeyan orang ambah Bantolo ing ulun mesthekake kalamunto jeneng kita iku salah sawijining Hapsari banjur jeneng kita iku sapa kula nuwun inggih kukulun kula pun Dresanala angandi Prahapsari labet kautus Kanjeng Rama Bathara Maha Brahma kinen maringaken nugraha pukulon Bathari bejo kemayangan dene Sang Jisnu dina iki bakal antuk nugraha banjur kaya ngopo wujuding nugraha kuwi mau Bathari kula nuwun inggih pukulon satunggal lengkap Kyai Gandewa Kyai Gandewa kalih endong wasiat Kyai Sorokumbo endong Kyai Sorokumbo sabanjure lan parastra Kyai Bromohastra setya kinarya pangantheping kasantosan paduka anggenipun mayungi jagat raya memayu hayuning bawana kukulun Bathari Dresanala yen pancen wis tiba titi mangsa kala mara gage inggal paringna marang jeneng ulun Bathari Busana sutra maneka sasotya tautan kina rawes tot sang nata lampanya alon ing kono to wau tempuk ing pandulu jawata kalih temah kapanduk loro asmara jiwa ning sun wong kuning runtuh heng se mure heng ka patan neng se
Adem iki rada serak. Kakang Bukulun. Yayi Bathara. Lah kok elok temen sak ing ngatasé aku lan jeneng kita iki
lagi nglakoni manjing ana ing lurunging panitisan ning lah kok ya kober-kobere si Adi iki iso ngampiri waranggana. Duh Kakang Pukulun, saged-sagedipun paduka menika maoni. Ayo perkara kuwi sira ketumpul anggonmu sengsem sajake kumaraning Pukulun Sang Hyang Girinata kuwi tumemplek marang si Adi. Duh Kakang Pukulun, Ki Agung Ipang Aksomo awit saking gregeting manah sasampunipun nampi dawuh sakyan Pukulun Bathara Guru tingali eden-eden wiwit saking guru loko ngantos dumugi ari loko tetelongit dapet-dapi. Nah salebeting lumampah raos hayah menika paripakso inggih nyelakaken pados kletik-kletik kok piye golek kletik-kletik pun Kakang ki kademen dhewe lah kok kowe malah seneng-seneng karepmu ki kepiye ora ngono kuwi rak yo ngabari wong tuwa dadi aku ora goleki aku ki yen ora ketemu kowe setengah dina ki kangenku jamak e paduka menika kula saged mekaten menika iki saking paduka ingkang mucal wuluk dhateng kula to. Ora apa malah dibalik nerep. Duh Pukulun. Priye? Sudana. Mugi gunging pangarsama. Sanes paman Pukulun Jisnu ingkang lirwa ing karya. Apa to? Ananging jeneng ulun ingkang marepegi Pukulun. Karono awrat dawuhi pengsan Maha Brahma mitadhahaken sanjata pangayomaning jagat Pukulun. Oh ngono. Lah pancen ora kaya adikku Yayi Bathara Dijisnu. Pancen wong bagus iki mesti diparani bocah wadon ayu tur entuk nugraha. Ora kurang apa kowe iki. Boten sah meri paduka nggih pikantuk nugraha ngaten. Oh oh to. Ya ya Yayi, aja ketumpul anggone padha gegojekan. Samengko ayo padha sesewangan laku. Tumurun ing Janaloka naliti. Kekurunganing Syadi lan pun Kakang minangka pengawakaning Wahyu Cakrawati lan cakraning Ratyai. Nuwun inggih sumangga kula dherekaken duh Kakang Mas. Jumangka hang krosa sumbar lindung bumi gunjing kumaludhuk guntur katok lumembak banyu kumambang umma pingkang jalonidi tuhu Sang Wisnu Bathara.